Gajah mati bergoyang. Wasik. Ora Dik, ora Dik, ora Dik. Tingkah lakumu kudu ngerti cara aja mbok tinggal kapribaden ketimuran mbok yo sing eling iku budaya metune awake dhewe iki desa ndi Gajah Mati Gajah Mati. nonton toprak ana sing diuni Lah, masa duwe nguni blong ceblong? sesuk titeni nek ana ketoprak kabumi ning Gajah Mati Lah terus anakku tak gelarno trepal terus tak kon turu iku ora perkara nadar ya, Blong. Anjir bocah cilik wayah mene iki ya ngantuk. mulange tak dongak-dongakno Heeh. muga-muga oleh sedekah bumi Injih. sedekah bantala sedekah lemah sedekah siti Wih akeh men. diracut kabeh Heeh. sedekah bumi Bumi. Apa ngrayani tegese? tanah sing manggono ning Tegalan ditanduri tebu palawija iso semi Iki bumi. sedekah bantala Sedekah ngrayani Bantala. tanah sing manggone ning Ratan Kaya to. ngono ditraban nek ora dibangun nala mulai dijenakno sedekah bantala sedekah lemah Lemah. ngrayani tanah sing manggone ning kampung dialem-alem diratakno arep dijeblok iya omah Siti terakhir Apa? Sing Siti? ngrayani tanah sing manggone ning kuburan Apa iki? mulange jenakno Siti panggonane wong mati Aja medeni wong. wong urip bakale mati lamun mati parane ning ndi Wong mati ning dia parake ning kuburan, Mas. goblok Lho bocah bento atut saiki. sing mikul Lho tek iso. nek pomo mati tago ning pasar pati kel atut aku Iya ya ape didol suwike menawa apa aku. ngluyur dhewe terutama Bapak Lurah Injih. sak perangkat alat salat dibayar tunai Ape kawin kowe? lho piye ta Pak Lurah, Pak Carik Heeh. Bapak Panitia Betul. terus Bapak RT RW rukun tangga Iya. rukun warga Cocok. tanggane kon rukun keluargane ya kon rukun Kancane rukun. kon rukun kabeh ngono Kaya masyarakat Gajah Mati ya. yo wong kene apik-apik Mosok heeh kowe niteni piye? iku mang lho Heeh. jajane bugis nggih bugis koyo cat tembok kene Lambemu. ana di abang ana ijo ana kuning ora kaya kowe Lah kene. aku mampir ning nggonem disuguhi bugis bojomu rupane ireng ana rambute Sik. Anane bukise bojoku ireng mergo sing digawe saka ketan ireng. bojom tak kandhani Piye? lho Mbak Eh, lah bugise sampean kok ireng Mas ketane ketan ireng lah kok enten rambute maune oleh nyelepno bengek iku kutah terus tak kukupi ora tak tapeni katutan rambut dedek iku apa lah rumas aku rambute bojoku. ngawur ae Aku ngasih mengkuruk aku. wong kene pinter masak Loh, piyantun Gajah Mati kok. pinter masak Wis gawe ngono tape iku lho Heeh. sedina sewengi wong kene wis legi Oh, lambemu. Kowe aja gambleh. iku mang lho wong wedok tak takoki ning nguri Heeh. tapene kok legine ngeten pinten dinten asane ngimbu Lah terus nek bojomu ngimbu pirang dina 3 dina. alah kesuwen wong kene sedina sewengi kok
Lho tek iso. Ngimbune kemis kliwon jumahe wis legi. Iku kok nek ditengok-tengok dina Setu dipangan Orjine iso, Mas. paing. Mbok kukuti, Mas. Halo. Orjine mbok kukuti. Wis blayu. Njaluk gending campur sari apa Jawa apa Campur sari Jawa, klasikan, Tayuban. banter ora nyawer njaluk banter mrakaruan. Lambe wedok-wedoke tak pengen nyawer. Lah pekarane nggih dienggo nyangoni putune sok Senin nek sekolah. Sesuk lak Minggu, Prei. ana bak neh. Dadi buta sangu neh. Tak dongak-dongakno bar ana ketoprak mbrokoi desane. Inggih. Satria Satrio utama. Wong kene tak dongakno seger kewarasan. Amin. Seger waras. Seger waras. Kan ana parikane. Piye, Kang? Tuku gula wadahe coklat. Maksude. Wong gajah mati muga-muga sehat-sehat. Amin. Ping pindho Tuku gula wadahe biru. maksude. Wong gajah mati sing rondo-rondo ya ta? Rondo-rondo. Sing rondo-rondo ayu-ayu. Aku masih teratap-teratap. Lah nek tuku gula wadahe ijo Maksude sing rondo-rondo ndang tok bojo. Ngono. tuku gula diadahi dunak. Terus Wong sak gajah mati muga-muga tadongakno ben dangdo duwe anak. mau ngamil lho. Lho anak menangka titipan kok anak-anak karo bojone dhewe are. Nggih mangpul lho wong nonton. Lho. Aku rung tekolah roh nek wong nonton iki mangpul. Wih, koyo dukun kowe. Nang menusa tegese wong nonton Iya. bar perang mulai. Engko bar taman wedok-wedok metu mulai. Dadi kalong terus. Lah nek Barang metu dagelan ya isih akeh ning kaya jagung rakobatan. Musik-musik. Lho kok iso kaya jagung kobatan iku? Iku tukul wagi, iku ya tengah iku gak ana wonge. Tukul loro kok wedok-wedok. Sing tengah iku mungkin menawa iku kakean mas kok, Kang. Iku sing tengah iku lemu dhewe. Ya iya. Berah ayem pikire. Sing ngarep iki ya menawa masih akeh alhamdulillah ayem adem ayem iki. Apa? Pokoke takon nyeneng-nyenengno. Seneng. Wong gajah mati, Betul. gajah mati. Bener. Takon nyenengno atine. Aja mikir utang. Wah, gayam ah. Sing penting atim seneng, awet urip. Tak dongakno dadi keluarga sakinah, mawaddah, warahmah. Ning Ketal. utangku akeh, Kang. Hmm? Utangku iki berah padha ae kok. Iki muleh ngene ya Bang Mekar teko. Lah terus Nek kowe iku ya kendel utang, Nek- tur ora duwe dongane. wala kowe masa duwe. Jene kowe duwe aku warai, Kang. Prenggam utang Bang Mekar ana, Ana? Bang Setan ana. Ana. Lho wong bang kemis aku yang duwe. Lah iya. No daging 15 juta, Kang, aku ijek. Lah iya, ora duwe dongane tetep dubur-ubur terus. Orang duwe kok, Kang. Tak kei dongan nang kowe dhewe aja anu lunturno kancam. Matur nuwun lho, Kang, kowe nek duwe donga mbok kandhani aku. Nggo kowe dhewe ya. Iya tak nggone aku dhewe. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Indrin omben utangmu lunas. Ya modar aku. Nggo kowe dhewe aja kluntun kancam. Mateni kecap cah iki. Ora mikir utangku lunas. Lah kok omahku udah beras embru. Iya. Kaya ngono kok. Jengene utang piutang sing penting dibayar tanggung jawab. Iya. Pance urip saiki ubete ya karo wong sepatunan. Lho ngene iki ku engko esuk dhuwitku dientekno bocah SMK kok. Lulusan mbok pirang juta sesuk. Ya dikasih hiburan, Kang. Omong sak omong nek ora ana musike ra kepiye. Iya, soalnya ning kampung iki urip ning kampung. Mesti ana lurah, tegese lurah. Sirahe ngelu mikir wong berah. Iya ya. Anak buahe wong sak kampung ku apa? Dipikir kudune. Pak Lurah kok. Iya. Sing bar lurah kan. Bar lurah. Lah ya kuwi ngono. Beda ambek wong mati patoke loro. Wong Nek mati. wong urip patokane papat. Wah, gaya. Siji lurah, loro camat, telu bupati, terus terakhir gubernur. Angger iso njlentrehno iku ya apik ngono.
lurah artine apa, Kang? Lurah barang terus sing diarah. Nek ora ngono ora iso dadi lurah. Tentreme masyarakat. Heeh. Ten anu majune pembangunan, Bener. rukune wong omah-omah. Wah, nyatane tenan rupane kok codot yang pintere gagal kok. Dalane delok dikaspal. Aspal? Aku mubeng rono mang dicor. Dicor. Dalan sepeda dicor. Bener. Awasi aku tak liwati. Wih, dalane Gajah Mati apik, Cak. Lah terus Terus dalan motor dicor. Gajah Mati yo. Dalan sepeda dicor. Wong Gajah Mati kok. Nek iso dalan bocah kudu dicor. Sik. Kang Ceblong, lambemu kok tak pacul lambemu kowe. Ante mbok pancul iki. Ana dalan bocah kok dicor iku. Tegese ngene lho, dalane bocah iki dicor nggih alus, sesuk nek ana bocah sekolah sok Senin numpak sepeda ora pepet-pepetan. Trotoar. Lah rumah Pikiranmu sak dalan ora. dicor iku ndak mekekelen aku. Apa teko dalan bocah dicor tak buntu malah. Lah kowe ku yo ngono omong-amok. Iku sing lurah. Sing nomor loro Camat apa to aja artine? colong jupuk dabeke kancane. Aja colong jupuk darbeke liyan. Wih. Camat menusa kabeh bakale mati. Ngono. modele. Disingkat camat. Calone mati. Wah, tenan cocok kok mbek rupane kok curut ngene kok. Omongan. Kowe Iki iki dagelan ra iso nek diwarai kok. Lah ora iso nek wong sing ora iso wajib diwarai. Lah iya kok, Iku maido sing wong. camat. Lah rupane nyatane ngono kok. Ya ora apa-apa, jenenge dagelan iki. Masa aku macakku ganteng, bambangan ta apa? Bambangan kaya iki ketoprake jengene apa? Dagelan ra gelem nganggo brengos, iku jenenge banci. Banci ya ora nganggo brengos. Pantes. Iki brengose iki menawa knalpot alpa diculeki iki dienggo. Iki sing camat. Bupati Apa to artine bupati? bakal pandesok tinggi nanti. Wedian. Gubernur golongan masuk surga itu urusan Anda. Abluminallah, abluminanas. Oh, wih. Mbahku kiai, pak aku kaji, aja mbok nyek. Wih, Mbah Kiai Kaji lek lan mau adol sawah morong ulon. Iki lho Yen contoh. niku. Urung teko Mekah, Heeh. duwe entek ning L inggih biyen niku. Balik dalan saiki keceluke kaji lek lan Kaji lelan kaji duwe balik. entek ning L. Yen balik dalan Pak aku nakal lho. Pak Am iki. Ana wedhus didol wedhus, ana sapi didol sapi. Lho ora mboke. Ndelahe Heeh. duwe gendaan patonah yo dikeki dhuwit terus ae. Ya Allah. Nek Pak Am iki urip, Kang. Wis mati kabeh. Gendakane Pak aku ya wis mati. Kowe ngene ku dagane nyekarne Pak Am. Kuburane ora adoh jejak kene antarane kono. Aku nyekar iku ogane peteke bapak. Lah nek peteke sapa e? Ya gendakane patonah iku ah. Anak keparat kowe iku. Ngono ku tak gakno kembang telaseh. Engko ndara diwekasno bapak. Lah Bapak nakal ku ndarang ngluyur nggone patonah piye wong cedhak ae. Ana kok mayit kok ije lunga demenan iku. Lah kowe roh nek ngluyur ono. Mateni wong cah iki. Mante ora ketok kok. Berarti kowe nyekarem kanggo kembang telaseh. Tak cekar. Heeh. Tak gawakno apa iku donga mok telung kecap. Nek kanca-kancaku ngono kadang yo ngene, maca Yasin, Fatihah, Aduh, tahlilan aku gak aku wong Jawa kok. Pak aku iku Jawa, mbokku gibas. Lah anak-anak terus apa, Kang? Mbok disiki kok iso. Ngono ku tak sekar donga Jawa. Lah telung piye? kecap. Tak kirim kembang telaseh, kowe aja muleh nang omah ana dadeh. Aku ndek pedet cilik engko nek dijupuk. Paham Diweno gendakane patonah aku lak ilang. Aneh kok iso samudayane wong iku gak ana ngono iku, Kang. Apa? Lah kok ana mayit kok ije ketil jumbut tapi ning nggone omah njikoki pedet iku nek ra kowe iku. Panjake do tangi. Iya, Ngoceh terus ra ana gunane. Aku ngantek meniren aku. Lah salam kowe nimbal ping pira kowe iki mau? Kowe nimbal ping pira? Apa ning kono lho munggah gunung. Munggah Nggone ndeles. Heeh. Panitia ngene, ceblong ora teko. Tak potong 2 juta. Masa Allah, Kang. Ora sakake bose. Iya, duwe ndak mberah ning ngene iki engko. Monggo Pak, kula aturi anu malah ora guling kok iso. Monggo Pak, kula aturi ungu. Heeh, ora ketang ngopi kawit sawah lapit wis ora tenguk-tenguk kok.
Orjene gak ana panjake turu aduh. Ya kaya ketoprak tahun 54 klasikan. Saben bengi nyawang konang yen memadang mung karo janur kuning kembang wae weton gunung pacitan carwi jenang panas udan udan panas miring apa ngeblak aling-aling caping gunung misoang caping gunung elayo mas wong kene tak capingi supaya adem awake Injih. bar ana ketoprak ora ana musibah apa-apa Amin Allahumma amin. najan wadon sarwi lanang inumane banyu banding dek jaman njur kelingan anak lanang Monggo karo diobahno tangane. biyen tak opendi ning saiki ana ngendi jarene wis menang keturutan sendi kadang biyen nate janji ning saiki apa lali ning gunung tak cadongi sego jagung sekaneng jagung yen mendung tak sili caping gunung dudu payung cokoro bisa nyawang gunung desa dadi raja dene nora ilang jroning padha lara lapo numpak sepur katur dumateng sedaya panitia sugeng dalu Bapak Lurah sak stop-stopipun matur suwun rawuhipun satriya utama. Numpak sepur yo penake wong iki lho Monggo pengen nyak jagelan piye sepur delok ambek turu iki lho
medun kutha Tayo yen kepengin makmur monggo do bersatu monggo numpak sepur mudhun kutha Pati yen kepengin makmur aja dadi ati monggo numpak becak medun kutha Rembang yen kapengin kepenak sregep sembayang anak endang gendong anak nang jak muleh alang ngantuk monggo numpak sepur mudhun kutha lurah mong yen kepengin makmur ya aja tregula monggo numpak sepur medun kutha Juwana Kang yen kepengin makmur rukun karo tangga karep Mbak wis tak dongakno apik kok heeh pokoke sing isih nunggoni mang tak dongakno tambah rezekine amin dene do mulih ndek mang sore iya tak dongakno tambah anake ora mbok dongakno lah nek masalah iku kowe ndelok sak anak ndang mbok sambi turu aku tiwas meniren olehku ngoceh wong iku ndeloke karo klempesno dengkul kok iki kalau wau sampun caping gunung kapireng dumateng panjenengan sedaya saiki ditambahi ora ketang kota Pati diparingi khas becak Pati Kang tayuban malih diparingi becak Pati semonggo iku ning kono aja yuk engko dak mara tenang ae engko mara rono yuk ya iyo kowe kok pinter besar pinter besar aku ape mudhun nglumpukno plastik yuk ya iyo upaya upa aku wis duwe wakil besa loro kowe karo iki yo terminale wonten sisih punti Mbak Ayu terminale sisih wetan kutha Pati dagelan kok pinter iki lho besane apike ngene
Lah gene. Ya wis sumangga Mbak Ayu. Apik sing nonton. Lah nek apik ya terserah. Apun mawon Ya. wadon kula mboten rugi sopir becak rina wengi pados rejeki. Ayo kan diobano sing tenanan. Ane sesuk wis ora nok ngene iki. Pintere cah ganteng iki. Ayo metak lho. Mubeng. Kowe aja ngombe terus ha. Kowe nek nyabuk kowe Ngompol. ijing miring ngidul ora iso nyanding batinku kepengin kumpul ayo ijing miring ngetan sing kepengin atiku sumelang ya aku nganti ape tak singkap ra katokan toprak sik lali aku Wong anci gugup. Sing penting awak dhewe nderek mangayo bagya kok Kang. Dalam rangka sedekah bumi lan ning wis Gajah suwe wis Mati. ki mang maksude Ayo ora ketang piye di bulan baleni wong nganci omongan iki mengandung doa lan artine aja pancen dongakno terus lho gak mandi Ora mandi. dongakno sepisan ae dagelan iki ya ngene Ya, nek dongan anu nek percaya mandi nek ora percaya ya ora mandi nek mbok dongakno terus ora mandi alah wong dongane wong dagelan ya mandi alhamdulillah ora ya ora masalah. aku donga menang kok. ayem Apa wae? anake do ngantuk ngajak muleh anggere isa nang papat iku ae lho menang ayem aku Lho tok iso menang ayem iki lho. oh ngono Senenge gagal limo kok. jiro lupatmo iki mang watake yo aku pengen ngenteni dagelan ya leh Bu Rasane iku mau. Kene mulai iku damar mantung cinubot iya nggih, toh Kang Seblong. tak tinggali sapu jagat Nggih, supaya wong Gajah Mati dunya sampai akhirat tinggal ketoprak Satria Utama seger kewarasan amin. dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah Amin. bismillahirrahmanirrahim Rabbana atina fid dunya fid dunya hasanah wa bil akhirati hasanah wa qina adzabannar bareng Iya wis. Wong kacek sithik ora ya ora iso
Ya Ora wis. kompak nek ngono. Ya bareng kowe bareng aku ya bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa bil wabil akhirati hasanah wa qina qina adzabannar. adzabannar. Amin amin ya rabbal alamin. alamin. Donya sampai akhirat uripe slamet. Amin. Dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Ping 3 sakinahe. Matur nuwun. Lawange ditutup, Kang.